ini kah? Sabar. Perjalanannya atuh Pak RT. Gitu lah nih. Tuh pesen tuh gitok yo. Nggih, dulur nggih. Tokyo. Pundi? Guangzhou. Asli no. Wow. Kok Cino. Assalamualaikum. Oh, nggih. Ayo gue pas. Iku Anu iki lho. waktu niki sedulur kula nggih. Kamsa. Yes. Si Ani dunia asli. No. Asli gose. Besi. Asli nih. Au. Kutur. Kucur ini kucur. Oh, kucur bahasa. Sel. Ya iya ae nggih sedulur, wae sedulur. Oh ae. Oh Pak RW, Isik Pak RW. nyam-nyam. Iku ya apa Pak RW? Iku jarene regane piro sih Pak RW? Tanah sing dibeli omahe Anis. Lah iki arek yo ono pisan, Anis ya apa tanah ya apa Pak RW? Oh 10 10 M. Oh 10 jut M apa L apa ya apa? Sing endi? Sing L, sing M apa sing endi? Oh sing M. M iku ngene berarti. Oh 10 M. Oh bener Cak. Bener Cak Anis yo 10 M tanah. Yes. Ukuran pinten ukuran. SL atau M? Ros hektar. Oh 2 hektar sak petak niku. Yes. Sampai Baru ukuran. nggih. Ukuran SL. Ukurane 2 hektar sak petak Tapi lek di tanah dek ini kan lek wong kan biasanya kan meteran. Lah iki timbangan. Oh iki timbangan Sak tanah. timbange 1.000 nek gak salah. Oh sak kilo. Sak kilo biasae. Kilo 1.000 tanah. Kresekan biasanya dek. Kresekan iso. Bener. Pesan pirang kresek dulu. Kita tuku tanah, apa tuku tahu? Ayo ikut dulu. Pak RW ini mau iso kresekan dulu. Makane ikut dulu. Pak RT kali Pak RW ini nggih. Teng mriki nggih sadehane rada. Segala macam dulu. Ya kan kenangan harapan yang ini. Sing milih iki sapa RW ini? Rakyat atau merakyat? Merakyat deh kan itu dulu. Oh, Merakyat. Pak RT ini. Kalau Pak RW ini wah sangat cerdas. Kenapa Pak RW? Si Kak iso ngomong Pak RW. angel. Angel. Pak RW ini. Tak dolek tanah liya ya aku Mas yo. Waduh, iya dulur, gak apa-apa dulur. Ya apa mana dulur? Tanah dek ini kresekan dulur. Kresekan. Tuku tahu. Sak petak. Yang dek kene kan jen desa yo roto bedo lah. No. Gak tau numpling. Iya Pak RW. Bojone bungkusan kadang. Pedes. Look at the top of his Dulur, head. rasa Apa iku jenenge? balado. His neck looked like a Jagung sterling steak. bakar. Jagung manis. Sing terakhir maut. Ono maneh jagung Tried it. gosong. Nah, sing terakhir. Rada sepet ya apa ngono. Sing terakhir. Ane rasa. Bojo sing kepinten ya Pak RW. Pak, kasih rasa balado. Rasa balado. Wis ngurusi arek-arek iki wis pusing aku tambah. Iya, Bojo de oma muring-muring wis tak Iya, mulih Pak. aku yo. Ayo ya. Iya Pak RT, hati-hati Pak RT. Liwat dalane Pak RT yo. Iya. RT nih. Apa Pak RW? Aku yang mari Apa, Pak tuku RW? juburan. Rupane. Nek koyo digawe suster ngesot. Oh, takut. Kering. RW kok iso ngomong? Ya iku. Kok iso? Berbau. Wah, biasa nih Pak RW ini. Bungon nih. Waduh, heran. Ya apa Pak RW? Kaca itu pun di Pak RW. Balik ikan. Wah, serius ya. Iya Pak RW, hati-hati Pak RW. Hati-hati Pak RW. Ya. Bingung aku ning kene. Bu. Untuk Bu. Wis ngantuk wae wis. Iya dulur, aku ya wis, ya apa maneh dulur. Assalamualaikum dulur. Waalaikumsalam.